Nusantara Ngendake ledek munyok. Ketel. Ayo. Mbak Iwit. Jagan Banyuwangi dibawani umbul-umbul belambyangan. Bagong bagian jenggleng. Ya. Mumpung sing endang wis melek. Bar disuwuk Pak Rinto. Nang gurune tok lho kenek. Ayo. Wis alek batik kok pindah. Mangga, ayo wiwit saka Mbak Iwit sik. Mambiat mayone man. Ayo. Yo, mangga. Sik togo kowe. Kesusu lho. Kesusu. Ora teko. Nganggo let sik terus mumbul, nggih ta? Heeh. Kesusu ya Mbak Wit ya, kesusu ya, Mbak. Baleni, baleni. Oh gak penak. Nganggo let. Iya. Kesusu ki ra penak kaya karo barang colongan ya. Baleni, baleni. Mambiat mayon. Mambiat mayon. Mambiat mayon mambiat. Alah. Kurang pas. Wis nganggo let lho. Kadoan lete. Suarane. Ya. Suarane lho tak contoni gong gendeng belambiangan yote awas yoit ngono lho mandeke ora kesuwen ya aja cepet-cepet ngono lho mandek kesuwen pemanasan neh Kayak bal-balan ae. Ha iya, pemanasan. Selak lungkrah lho. Ayo. Nduk Dita. Ayo. Ayo Dit, iki Dit. Wah, wong karipan kok. Ayo. Kosek. Kosek to, Lek. Kuwi kedisiken. Ayo. Saking semangate. Iya, Mbak Dita. Nyarambyai ayam to, Lek. Apa stroke? Stroke lambemu. Kaya manut kendang. Oh. Nusantara Ngendake ledek munyok. Ketel. Ayo. Mbak Iwit. Yo Dita. Lan kidul alasangka. Lor lan kidul alasangka. Mbak Iwit ya Kang Kelimian. Yo jegleng salam wiga coba bapak namuni. Kang Kelimian lihat ya. Kopeng, kopeng. Apa malu guya-guya apa wedet?
Wis ben. Kuwi padha sak bangsane kok. Sing ireng jengleng ireng ya pas. Ayo, lanjut. Belambiangan. Yuk. India ku meliare yuk Taman Sari Nusantara belambiangan ku melari Taman Sari Nusantara belambiangan ku melari Taman Sari Nusantara belambiangan senang susah wis ono takon wis pirang-pirang jangan turun semono ya wis lakon ake brana tapi langit biru ake biru ya ake gede ake kantor obyek putus sesiarani yo gerajakan cok monggo yo alam jaya Sira